Buncipi, Pak. Burung-burung tak incipi. Ki Mas sing ngisibungi sapa? Ya aku le. Mae aras-arasen. Aras-arasen. Iso masak ya? Ora iso masak ya tak bantu. Mana ora tak bantu terus piye? Incipi. Incipane. Nang incipi nganggo sendok. Ya, sik. Sendok urung mulak malik ngono kok. Ora tak ben ngono kuwi. Leges ini. Ini tak goreng emang. Dan asin. Itu sayur lumbu. Enak kok. Enak. Enak gak enak? Enak. Atik kriya-kriya kayak jan bungi. Iya. Tare yo kriya-kriya aja urung-urung mateng tenanan. Iki rak nyoba. Engko nek ora di ora dicoba terus piye? Kurang sedikit. Sing dhuwur diwalik dadek nang ngisor. Imang jane dikelo ireng kok, Pak. Kelo ireng iki yo. Dino kok ngono. Titik sore pengen kelan. Labene iki lho dino pitihan ae. Pitik luru kan Pak pitik akeh. Iya akeh tapi aku wis kelo ireng enak bejangan Bung. Ya aku yo seneng iki ae wawaran. Lawaran kok wawaran. Halo Bu Esti aku masak dhewe. Lah iki banyak rodok sibuk raras-arasen. Aku masak dhewe. Oh. Sayur tak gawe sayur galar iki lho Bu. Oh. Ini wangi-wangi maknya. Gak perlu susu. Guys, oleh ku masak-masak dhewe tak incipi-incipi dhewe tak pangan-pangan dhewe karo anak. Ini le tak imbil duduk le. Ben ora patek sereten. Wes. Eh tak jajal le sini. Iya yo. Mire ke mire, mire. Ke mire ya mandi yo. Nen. Wes to jam manjungok dan jungok. Yang tidak ngerti ni, anak aman tidak ngerti ni juga kak sepeng kursi ni. Mana saya ingin pak? Oke, dong ada ya. Oke. Sebentar ni, iya, emang anak cerita. Ya anak ngono lah cerita. Yesus. Eh, ini. Wes aku ya pengen melak mangan. Cari mana? Ya anak ambil je. Mana nak? Aku persarapan, Pak. Eh, dobel. Iya, dia tinggi ya. Ayo lu dobel. Dongpring kok Pak wong bekakas bung ngono kok iso dongpring. Oh, mbah menangi jane yo. Hah? Wong ado. Kakuan ngarit. Barat cuwil kok piringmu pecah ris. Kok sese mati, anakmu nek ngono ki pincang. Mas Padi nek sarapan. Iya. Ki Mang sing kelan pake dhewe, Mas. Kelan. Nek mangan dong mangan. Kok ayo melok aku. Ngomah kok ngono. Engko ora melok selepan. Melok selepan. Nang sarapan. Bola tempe Pak, lonjoran Ris. Ya. Bapakan dhewe Ris. Iya Ris. Hi, bapakan dhewe. Eh, dan Mas Aris. Yo Mas Aris disunati. Wis, wis dan banang. Lumi ya. Yami ya. Eh, Le, delok arek Mas Aris tempene delok Le, lonjoran iki lho. Dipangan-pangan dhewe, makne dhewe ora dikeki. Halo, tekane anget. Iki lho.
Semangka. Tempene tempe gembuk. Kalau balut, balut. Ayo. Mine nek lomboke lek pedesen. Halo pemirsa, iki sing kering malah mangan, sing dhasil lumam. Masakane dhewe. Masakane Pak Tromol pos iki. Dijajal rasane kaya apa? Ya ora pakai semplau. Enak. Enak. Aku jelek gram lho. Guys. Guys. Gram. Halo pemirsa, Pak Nyak ya iso kelan lho. Ditinggal gering wong wedok ya iso masak enak masakane. Terima kasih Pak, kowe iso masak. Bung kalu iki bedhe rek. Klung. Jene kamu iki. Sesa dikelo gedhe, Dik. Nek pitik taun. Tak ora antone yo aman. Apa tahu iki? Jangan pahit ya, Pak. Bumi rada pahit ya, Pak. Ki sing enak Pak Nyak kon masak terus. Ora pahit. Kowe mang kalonan ora iki. Nek pengen gak pahit pinggire buahi, Mak, nek kelan bungki. Wes tak buak banyune, Pak. Ora banyune pinggire bung maksude buah. Sarapan. Sarapan terus ben endi? Arek. Sekarang ngarep. Ngarep gua datang. Yo. Mbak Tridos. Mbak Tridos. Mas Arif gua sarapan Mbak Tritong ya, Mas. Nggih. Gua tak syuting. Yo. Heeh. Gua nak bar Mbak Tritong langgek melok selepan ya. Oke? Oke. Mbak Tridos. Nggih melok selepan. Oke. Sapine sopen go tuku apa, Ris? Motor. Nek ditakoki dimene semaur, takoki Mbak Sami meneng ae. Pak Ambar manek jablas e piye? Ya, coba. Pedes le. Butuh misoi, Pak, ndelok tangane kena lombok, Pak. Woi, Le. Kunci sopanang. Mine nek lomboke kok melok mangan. Bar mangan rokok. Cangkeme bening lapi, Pak, kok ben ngombe banyu. Pedesen. Lalapis mo. Kayak ngombe, Pak. Lah. Sana sing teh. Kuwi kok mi pedes mbok jaluk kok. Bare mangan tekan ngombe sarapan lan rokok-rokokan. Rokokan. Ger. Nek gak rokokan yo kecut. Wis mae karek ngombe obat gak rokokan. Awas, awas. Wes terus sore nak, Mam. Wes. Cok. Masak. Apa? Ma. Ma, tak tunggu ni ya, Le. Tu ndang mbok kan awan, Mam. Mareno to. Sari awan. Cek sarewan. Ndi labo e tiba. Ni nu ni nu nu ni na e a u. Lombok apa ya, Wan? Anu, baga. Tenang nang apa ya, Dio?
Ya wis, ngene wis. Iki Pak wis bar masak, aku dimasakno Pak. Aku iki ape ndang mbibat ndang kuneh. Soale ndase jek mlir. Iki jane ya mendarat, rasa malu mendarat. Ya wis, guys, cukup semene videone Mae ya, mbek Pae. Nek masak-masak iki mang aku dikelakno Pae jangan bingung. Digoreng tempe lawa balur. Balur iki lho. Lalap semua. Wis. Tapi sedih, baru deh kamu. Jowe, sehari-hari sarapan ini. Baru sarapan tak pada mergawe. Buka sirahku jemut-mut. Ya, cukup semuanya videonya ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah. Mbak Tritong. Bar sarapan Mbak Tritong. Bersih. Oke, Pak. Ya, iki karek ngeruki Tritonge sapi iki anakku karek ngangkati ngesakno anakku. Bar sarapan. Lah iki makane. Karek mencalo ikrak anakku. Ayo, Le, siap. Ngono sapi ya engko. Ya. Wes, Le, sabar ya. Iki bar sarapan wis datang iki. Jane wis gak anu. Wis. Wis mulu wis datang. Wis ana le. Wis. Ndak ae. Jeneng kok dikeruki neh. Wis pasar. Pasar Yawu. Tanganku jane kemeng tak buat apa itu nggak buat kesel tetangnya sing ngeruk pai anaknya sing lempar ya sing lempar anakku le dibantu sedikit ya saya nge dewi. Ayo. Rasa buka gagal. Wis mesti ra. Wis lek sing. Wis. Ya saya, Mas. Angkat. Wis tori sih. Wis cukup perlu.